Menika nek pas wayah salat Allahu Akbar lunga ning masjid menika kumpul sing lanang nganggo sarung apa kumpul wong wedok nganggo ruko. Lah, didet aku masih darah biru traing nota rembesing madu. Lah nek jeneng keraton asli apa ya enak berarti ngono kuwi kok iso. Kula Kusumane Ngayu mimpin saputri Ratu Angga inggih pringganing Tes Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Adalah manusia sing bermanfaat buat orang lain. Khairunas anfa'uhum lillah. Napa niku? Lah ngene niku sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi manusia lain. Itu perlindungan, Mas. Dadi seniman kudu sing kuat mentale. Menghadapi segala medan. Semua orang underestimate karya kula. Semua orang memandang rendah. Ukurannya cinta tidak hanya soal cantik. Terus? Nanti kembali kepada iki karena menikah itu adalah ibadah terpanjang. Lho, bahkan mbak cerai klambine terus bledeh. Peteng iki. Wah, pranyata kawibawan kaperbawane Mbak Mimin ini patut jatuh jempol. Dalang kudune nek iso ya sinden sing mumpuni. Heeh. Tien lucu temung peksi. Resik toh, tapi pandangan berkurang, kuping pendengaran berkurang. Tapi panjenengan nak bulanan masih aktif toh. Lancar, kalau malah nek Mbak Pesek lo ngerti. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbak Apri. Wilujeng dalu Mbak Limbo Mak Cangik. Waduh, lama tidak ketemu nggih. Lah nggih ta, gek kula niku kapang sanget kalian Mas Akbar lho. Mbak Apri kapang utawi kangen kalian kula? Saestu menika. Kula nggih jane teng omah niku upami badhe bubuk niku glintang-glimtung melumah murep kapan ya iso ketemu Mbak Apri. Kados mekaten panjenengan saatase dalang muda. Iya. Kondang kok iso kangen karo aku. Gek kula dasare ya sinden enom tur wedok. Nggih, ya. Ana sinden kok tuwa. Heeh. Lanang dadan wedok. Sinten lho niku Mbak Apri? Nek bocah mangkat keprunai. Wong lanang kok dadan wedok kok ora umume. Lah ya malah kreget-kreget di panggunge Di Akbar to carane ngono. Kok Dek Akbar lho. Lah umure rak iki sak anakku to. Nah karo ngaturi toling tak darani piye ya Dik wae. 50 kurang 1 jek ayu timplah-timplah kudu guling. Yo. Dadi jenengan nek ngaturi ampun, Mbak. Loh, nek kula nek kali jenengan Mbak. Leres. Nek kali Mbak Mimin niku napa kula nek ngaturi? Bapak. Ora menghargai proses dandan lho. Lah jare tak anam. Kaya sia-sia ta wong nek dandan wis jam 3 sore lho. Inci, penyan bagek kula sing rada alus. Oh, ngaten nggih. Walah yo. Kula tasih klebon anpian jero beteng dados bahasanipun kedal. Priyayi jero beten niku trah tedak ing Andono Marit tegesipun darah biru. Darah biru kasih kian ngaten. Priyayi kraton. Inci kaluhuran. Kraton. Kratone iblis. Kraton Klatah Ayu Jo ngono lho no. Oh iya, jenengan bagek ingkang alus. Aduh, wilujeng aku sudah nyeluk bapak ora. Ayo punya mriku lho marake lingsem lho Kyai Kakung nek ngono Pak gedhe aku. Ndak aja ngono to. Aja terus sambat. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Dalu. Aduh kok cuek men to jare kon bagekne. Bar dibagekne kok cuek kaya ngono. Ini adalah salah satu treatment cara wanita membentengi diri. Wanita. Karena sing digodho langsung memeti, langsung paribasan payudarane diunjuk-unjukke. Ana sing klambine dibiak-biakke kanggo rok ini. Nek aku dengan cara yang halus wong lanang arep gogloh penggalihe. Kok gogloh piye gila kok. Tak pakeni lho kowe Rodik. Mbak Apri. Seperti yang disebutkan Mbak Mimin tadi katanya wong wedok liya ana sing ngantek susune diunjuk-unjukne narik kawigatane perhatian. Nek Mbak Mimin kan enggak mungkin. Mboten mungkin. Lah mergo nek diunjukne kaos kaki mlotrak njaba. Kok kaos kaki to? Sakniki pun ganti. Lah ngopo lho? Ganti kanebo. Jadi nek ngeten langsung meresep dhewe. Banyak wanita tuh mempunyai cara
apa? Untuk membentengi dirinya. Onten sing muslim dengan cara berhijab. Dia berhijab. Misalnya belum bisa berhijab, paling tidak dia pakai baju yang tertutup. Betul. Ada yang wanita latihan pencak silat. Nek dinakali wong ning dalan dia bisa melawan. Nek saya dengan tutur kata yang halus, ora arogan, jadi wong lanang arep teranyaan karo kula ya mikir. Bocah haluse kaya ngono nek tak kasari, wong wedoke kristal saupamane nek ngakak pecah, hancur. Lho men kaya ya apa wit kalau pinjem yang titik puspa itu teknik tebal tipis. Tebal tipis. Tidak hanya banter terus, tapi tebal tipis. Tapi nek kula teknik sendal pancing. piye? Oh, sendal pancing piye? Lho kok nek nguyuh ngadeg iki apa eneng? Nek nguyuh lungguh babak iki Lah pon nggo kebaya. Sanggulan wit maca ayu. Cantik kebelet nguyuh lah kok ning ngisor wit gedang ning kebon nguyuh. Kok arep rampung kok mesti kejang. kejeng piye? Kae ngono ngetus. Dadi mau nguyuh ning lokasi wayangane mau ngadeg, Mbak. Nggih kenging. Lah darurat to nggih selati. Ngono kuwi iki mbok yo nglunggone aku to, sebagai dalang ngono to. Ya ampun Mbak Mim Mbak Pring nderekke masak bar bengi iki. Lah kok bener bintang tamu ayune kaya ngene kok nguyuh kok ngadeg lho. Kedahipun lenggah nanging menika darurat lho Kang Mas, celane piye aku celane maidul darurat. Ya ngerti aku nek lungguh ki kesleh barang. Tau lungguh malah nyapu dalan nang. Irone jare iki lho Mbak nyapu Kok dalan. wedok nguyuh lungguh kok lecet iki piye panen. Ngene lho Lek. Injen ndongake. Sowan wonten dalemipun Ibu Sobiatun. Juragan es krim Juragan es krim. Mula kula nyawang Bu Sobiatun kok awane adem sejuk. Acos ngono ya. Nek nyawang kok kaya nyedak neraka ya. Kate-kate. Iki acara tetakan. Tetakan iki piye to, Jos? Ya kaya kowe dhisik no. Kok dadak. Aku ora ditetaki kok. Tetakan iki piye? Sunat. Tetakan ki dinggo apa jenenge? Peralihan dari anak-anak ke balik. Oh, balik ke masa dewasa. Sing maune paribasan salat ijek dadak dielingke, saiki kudu dengan sendirinya. Sinau dadak dioyak-oyak, saiki sinau dengan sendirinya. Dadi tanggung jawabnya luwih abot. Ya. Aku ya ora ngerti babagan tetaki kaya ngapa ngaku dhisik kudu dikerik kunir. Kowe rasa ngomong ngono? Piye? Sing ngerti sunat aku tak sepil kene tak share nang grup Asa Brata apa piye tak sepil ke organmu apa piye kok esuk cantik. Lah kok kesangeten lho kaya ngono abrak kaya mong kowe iki pinter le menang dandane nyamudana. Tapi bener loh Mbak Apring, dawuhipun Mbak Mimin kalau mau. Orang itu kalau sudah sunat tegesipun pun akil balik, ngibadah menika ora salah diperintah harus mempunyai kesadaran atas tanggung jawab jika kita itu manusia yang bertuhan. Wayang ibadah kudu wayang ibadah. Yang menjadi pertanyaan satu Mbak Apri. Upamane kula nak muslim, panjenengan kekalih nggih muslim. Lah nek Mbak Mimin menika nek pas wayah salat Allahu Akbar lunga ning masjid menika kumpul sing lanang nganggo sarung apa kumpul wong wedok nganggo rukuk? Nah, duduk ta kowe? Kumpul kiai kakung nganggo sarung. Apa kumpul piye putri ngagem rukuk? Kumpulnya kula mboten teng Kiai Kakung, nek teng pilar niku lho. Ya kumpul Kiai Kakung. Kakung yo. Nek iki badan niku ya kembali mestine kembali pada fitrahnya. Nek babakan agama, babakan salat niku kembali ke fitrahnya kene ya dadi sukimin. Lho kok sukimin sapa tak kowe? Tak pateni lho Mas Panut. Walah, jenenge iki sukimin to. Sukimin. Mriko namung samudana kemawon. Alah samudana apa jeneng KTP asli? Mboten. Kanjeng Rama telacan Kanjeng Ibu. Nduk senajan to kowe putra nata. Wah, anak ratu. Nata rembesi keceren. Aja adigang adigunung, adigang adigung adigunung. Aja kumalungkung, aja sombong, aja jumawa. Kowe tak kei jeneng nganggo nyamur laku, kowe nyamura dadi wong sudra, dadi wong cilik, dadi rakyat jelata. Loro saudem telu sauruban. Nggih, men paribasan wong kuwi ora menghormati kowe mergo titelmu. Kowe turuna ke bawah nyamur laku nganggo jeneng Sukimin. Niku mung jeneng alias. Men masyarakat umum tidak tahu bahwa saya itu masih darah biru Trainota Rembesing Madu. Lah nek jeneng keraton asli apa ya enak berarti ngono kuwi kok iso. Kula Kusumane Ngayu mimpin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tyas Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Nah kuwi lho. Kuswardono kok jebret Nglegenang dono. Nafasipun sampun ngos-ngosan. Kuwi jenengmu sakmono ki ya artine ya, Ya ana ta nak. Apa? Ngarani nek Kusumane Ayu ki ngerti jenenge wis jeneng-jeneng kraton, Kraton. umume. Terus
Kuswardono. Kuwi apa? Waria dodone ra ono. Lagi kok eneng. Ah, iki mau segedare ngulatke wae. Kok sing gendare pun ngawasi mawon. Enggak ngeten iki. Nek mau ngawasi kok mboten masalah nggih jenenge kagum netral mungkin terus kagum nggih. Kagum dengan kecantikan saya atau kesabaran saya atau inner yang memancar dari saya. Inner beauty Bisa jadi itu. Tapi kok kata-katanya sih kayak niku Mbak Pinten. Mas aku singgan lho Mas. Hei, pinten ngetak nggih menghancurkan maksudnya pinten niku harga nominal ketika nyinden dadi. Lah mboten diwedarke ngoten sekarang eranya keterbukaan transparansi lho. Mbak pinten aja nganti ngertiyane pinten ngono kuwi terus kok aku ya lho konotasine negatif kok. Kok kaya aku diremehke harkatku sebagai seorang wanita. Kok nek pengen ngerti 20.000 jujul 2.000 nggonen parkir. Gila niku. Oh alah. Mata sembah. Dari Anda donga kagem Dik. Sapa Mak? Di Selo Malindo. Ya, Dik Selo Malindo. Mugi-mugi dadosa putra ingkang soleh. Amin. Migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Ibu Sobiaton kula dongaaken panjang yuswa sehat. Tutuk momong putra wayahipun. Rezekine lancar lumitu berkah menjadi berkah buat banyak orang karena sebaik-baik manusia adalah manusia sing bermanfaat buat orang lain. Khairun nas anfa'uhum lillah. Napa niku? Lah niku sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi manusia lainnya. Pinter nek dibuntel gak dhewe ora ditularke, ora manfaat. Sugih nek ro bermanfaat kanggo sak kiwa tengene ro nek betitil. Nah, ayu nek dienggo dhewe, aku ayu tak nggo sapa-sapa. Oh. Maksudnya sapa-sapa ki kagum dengan kecantikan saya, ora kok ngerahapi ngrasake tubuh hamba ya ora. Tak kira kowe iki anu lho Lek, kondange sinden saka Ngayogyakarta lho, du saka Guyangan lho. Kok seneng. Guyangan apa ya objek wisata to. Nggih, niku pakan manuk. Oh, objek wisata. Kok diterkerono to, Mas? Lah. Rumangsaku penontonnya luar biasa malam hari. Nganjuk kok wis pun terbukti no nek nganjuk niku. Nyun pirsa para pamirsa to, Jas. Apa? Nek saka kaduan menika cantik di Apri napa Mbak Mimin lah. Dadi kan men objektif gitu. Nek sing biji kok Mas Akbar saya Mas Akbar kesengsem karo aku terus apik-apik aku mbamane. Ya sing tangan kesane Mas Akbar biar objektif. Oh, yang banyak saya biar objektif itu ya. Penonton yang sisi sana dulu ya. Nggih. Sisi sana. Yang sana yang di hadapan sana antara Mbak Apri kali Mbak Mimin. Jawab dengan jujur, dulur-dulur Mbak Apri kali Mbak Mimin ayo pundi? Ruwana. Mungkin dia punya dendam pribadi dengan saya yang dibaleni pisan kas penuh objektif menika. Jawab kanthi jujur lan trawaca dan transparan. Dulur-dulur Jabon dan seluruh penggemar wayang. Mbak Apri kali Mbak Mimin ayo pundi? Derengen kupingmu. Nek sing ngendika banter, ayo Apri piye kakung mau? Kae pengen seneng karo aku ning ra kelakon. Dadi dia sakit hati, wong sakit hati ki 1000 ukara. Ora kurangi panacat, jadi wong sakit hati kok lah. Ya celek kono-kono kuwi lho. Japine teng serendel kuwi jajal tekono Mbak Apri Mbak Mimin. Lho, iki jajal. Ketoke ngemate Mbak Mimin kok ketoke ada ketertarikan kuwi mbok menawa ayu panjenengan. Abang, ini kan bukan untuk kepentingan konten, bukan untuk kepentingan anu menika objektif. Kula kalian menungso Apri ayu sinten. Ya Pika. Ayu kowe Apri. Mula apa iki rumah sana nek wis suwek. Suwek piye to? Suwek. Lah, nek sobat ya ra suwek. Ora apa-apa Mbak Mimin, senajan penonton semene kae do ngarani Mbak Apri kabeh ning malam hari ini dalang akbar untuk waktunya untuk Mbak Mimin. Iya, penyon wong lanang ndek sing penting karep ndek tujuan aku kok. Kok terus memeti ngono lho. Mesti wong lanang nek ngalem bono ki ngerti to, ada udang di balik batu ra ono wong lanang kok tulus mulus ki kangelan. Lah sing diajak apa? Ya wis kono jenenge kono pria dewasa aku Anita Klina dimangsa. Liar dimangsa iki. Kono arep didahar bareng ora ngerti to jenenge. Liar dari model piye wong dalane buntu kok arep Mas Akbar ki yo nyeng piyayi yo piyayi luhur atau piyayi budaya yo agamis. Ning kan demit iblis setan iki nggodha menungso 1000 dalan. Iblis. Nggih iblis menika digodha kepopuleran ora goyah. Amin. Digodha harta benda. Amin. Ora goyah. Pengen tak godani iki harta tahta waria to. Wanita. Waria gua abrakan apa? Iya. Nek godha waria terus kenggo barang. Iya, tapi tenan lho malam hari ini Jan
beda dari kula pertama ketemu Mbak Mimin kali Mbak Apri teng Untak to nggih kampus nggih. Nggih. Lah niki ketemu kok Mbak Mimin kok rumangsaku beda dari yang kemarin-kemarin. Iso sumorot cahyane. Menika ingkang dipun wastani mripat kocak ngondarandir menika ngeten nggih. Kocak apa kira? Kira niku. Lajeng gulunipun ngolan-olan nggih. Niku pipine ya mbawang sebungkul ngene. Matane miji timun. Boten to. Ora ya. Irunge mblarak semende. Bangkeane nawon. Bangkeane nawon kemis. Nawon ndas. Alise bak semut beriring. Janggute bak lebah menggantung. Dadi iki kebun binatang. Kewan kabeh. Kewan kabeh maksudku. Matur sembah nuwun nggih. Ngapunten menawi malah ngergeti pakliran panjenengan. Mboten ngaten niki kok malah kula anti-anti kok kapan ya iso bergabung berkolaborasi dengan Astabrata lagi Mbak Mimin dan Mbak Apri. Namung timun wungkuk jaga imbuh kula mboten saged nyaosi penyiaran menapa-napa lho Mas Akbar. Iya, wis to sak ikhlasmu. Kula niku angger memantau live streaming angger pagelaran wayang dalang senior kok bintang tamune panjenengan. Ya ampun Mbak Apri mesti diluhur-luhurne terus Mbak Mimin mesti diceblok-ceblokne. Kula melu keloro-loro. Loro ya, Mak. Iya. Wah, wedok kaya kula atine ringkih Mas Akbar. Iya, nggih. Kula butuh perlindungan, Mas. Dadi seniman iki sing kuat mentale. Menghadapi segala medan. Semua orang underestimate kareh kula. Semua orang memandang rendah kalih kula. Dikira kula ki mung adol rupa, adol ayu tok. Moko kula adol talenta. Nggih, Mbak Apri. Pripun? Bareng nangis kula cedhaki kula rumangsa ngesakne kok abape mambu solar ya. Kowe iki nek anu mbok kumu-kumu sik to. Iki mergane kan ababku mambu to. Sok ning kono gandane ababku kaya gandane minyak kasturi. Mergo sregep poso, sregep prihatin. Nggih. Mas Akbar iki kaya jagongan karo mbahne kakung ora. Apa slinting banget to pri aku lho banget pri. Rumangsatiku kok sehat-sehat nggih Mas Akbar. Sehat-sehat nggih. Panjenengan kok nggih bareng sarimbet kali Mbak Apri napa? Mboten kula nek mau nyawang mriku men buruhke kok kula nggo mobil dhewe nggih karo kok. Padahal seragame padha jarike padha. Lha nukoke kula. Alah telek kok Lha kok gerung tak nggo royal nek kula nggo ngapak mempatut diri. Oh iya ya. Panjenengan doakan kula, jangan mendoakan yang sunat saja. Mbak Apri, Mbak Mimin, panjenengan doakan kula nggih. Kula kan masih jomblo to. Masih dereng kagungan garwa. Nggih. Umur sudah 25. Kira-kira menurut Mbak Apri dan Mbak Mimin itu wanita yang berkriteria yang seperti apa yang pantas mendampingi seorang Akbar Salam? Ayo, nek babakan pasuryan, ayo, sinden panjenengan ingkang gangsal iki sepuh kan mereka ibu panjenengan paribasan wong tuane panjenengan. Nek sing limon ku ayu kabeh. Ayu kabeh. Nek ukurane orang menikah kan tidak soal cantik saja. Oh, Afrika cantik ning galak. Oh, Mbak Pesek kae cantik ning ngentutan. Pomone ngeten nggih lah. Kok nggih to kan nggih menapa to. Yo Vika kan yo ayu. Ayu ning atine resik peceren. Pomone ngeten. Lah pomone pamane ning aja nganti, ning aja nganti. Lah Mimin kae rapate ayu. Mimin kae rapate ayu. Ning kok nyenengke yo. Malah telek. Mimin kae ora cantik yo. Ning kok sabar yo. Mimin kae ora cantik. Ning kok iso dadi madrasah guru kanggo anak-anakku turunku besok. Generasi penerus. Oh, nek ngono ukurannya cinta tidak hanya soal cantik. Nanti kembali kepada iki karena menikah itu adalah ibadah terpanjang. Ibadah terlama. Sholat paling 10 menit. Betul. Puasa dari fajar sampai matahari terbenam. Nek menikah pula terpanjang bisa 20, 30, 50 tahun, 70 tahun. Nek mau milih sak-sake mergo ayu. Keblondrok ke seluruh penyan. Bang milih kados kula ngoten niki. Alah ora iso digunakake kok dipilih. Aku ya wedok lho, Pri. Nek wong kurep. Masaku kok Alah kok nyerai ling orden ki ngapa ayo. kok nyedaki pengibotku to. Jare meng aku kon milih kriteria yang seperti Mbak Mimin. Menika nyedaki pengibot. Menika partner namung pepangguhan kemawon samudana. Kok aku cemburu piye? Kok aku cemburu piye? Cemburu niku tandhanipun tresna waton boten cemburu buta. Lho mbasan mbok ceraki klambine terus bledeh. Petenge. Wah, pranyata kawibawan kaperbawane Mbak Mimin ini pacut jatuh jempol. Kok mbuh kok maret gede prihatine kula mriku. Ngaten nggih. Saya tidak cantik, kulit saya juga tidak putih. Kalau yang lain berusaha untuk diputihkan. Suntik putih kula mboten. Saya cinta Indonesia, kearifan lokal. Saya sedang mencanangkan kulit dengan berbatik.
Kuwi ora berbatik, kuwi tilas koreng. Batik iki. Luar biasa. Luar biasa panjenengan wau bagi piyambak-piyambak nggih mriki. Saiki jajal to, nek aku pancen napa niku kali Mbak Mimin disarankan memilih wanita seperti panjenengan dengan karakter seperti panjenengan. Dalang Akbar itu ngerti dhewe kabeh seorang dalang. Nek iso duweni bojo sinden kuwi ya sing kemampuane luar biasa. Mane didu momong Mbak Apri karo Mbak Mimin. Garwa dalang kudune nek iso ya sinden sing mumpuni. Nah, nggih. Dipamerke. Sanipun mau ada dua pilihan. Aku bingung ing antara di mana ya aku milih Mbak Apri dan Mbak Mimin. Kali tak rewangi surat istiqoroh. Aja ngantek karep peribahasa beli kucing dalam karung. Betul. Ketoke sing apik. Iya. Kemampuane jong. Nah, piye? Lah jadi dipamerke apa ditunawa pun monggo kene. Pamerno suaramu. Iya. Saiki adol kualitas, adol talenta, adol karya. Iya, Le. Iya. Iya, lek melengos lho ya ampun. Lho body language-nya lho. Sex appeal-nya. Body language susumu doyo ngiwo kok. Body language. Lagi iki lho nek susu diseret. Gitu, Pak. Iya dong. Napa arep ngateli ora apa-apa. Anu menika jumbuh kalian situasi kula kalih Lekmin. Apa itu? Podang kuning. Permanuan. Iya. Ke wanita Podang kuning. Bawa berdua nggih. Jadi sebelum aku memutuskan pilihan Mbak Apri atau Mbak Mimin. Ayo ya Jan. Aja ngantek ke seluruh milih jodoh kok. Iya. Ya Jan. Mbak Apri sih. Nadyan lucu temong peksi. Wah, luar biasa Sok suara. cantik. Piye to? Senyumnya kok palsu ngono ki lho. Kan ono to senyum formalitas sama senyum tuntutan pekerjaan. Sama siang Bapak ning cuman formalitas sama dari dalam itu beda. Tapi suaranya luar biasa loh. Wis termasuk luar biasa. Niki pasti berproses. Burung Mbak Yuring lho. Lagi ya jadi gantian apa? Kesane mriku riyen. Wah, bokor. Nggih no. Wah ya, bokor ngarek bar. Ya. Terus monggo. Rugi nek milih Mbak Apri. Turu terus karo dilus-lus sirahku harus ditembangke pendah ayeme. Kan wonten referensi sanesipun. Halus. Manis nengse. Make. Mangga Bu. Iya nak. Bubruk. Antil dhewe lho. Iya, tak antil. Kok metu lanang. Jajal iki suarane iki sing sesuai karakter. Mas Raki Solo. Sindene rada budek, Mas, pun tuwa. Tambah umur itu banyak kenikmatan yang dikurangi. Betul. Matane wis nyawang ra permono, talingane lik rada suda lan sak piturute dadi ingatlah mudamu sebelum datang tuamu, ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu, ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Aja jumawa kowe. Resik to, tapi pandangan berkurang. Kuping pendengaran kurang. Tapi panjenengan nak bulanan masih aktif to. Lancar. Kalau malah nek Mbak Pesek lo ngerti, Mbak jenengan nek datang bulan nek garap sari pinten ya paling anu seminggu pol-pole nek anu 10 dino. Aku kok petang sasi kok deres gerjeh ora geleman. Niku bulanane ora nang nggone kok. Pindah teng kuping kok ngono. Malah popok getih. Iya, terus Mbak medalik. Ayo. Sing hati-hati dipirsani Bu Sobiatun. Iya, eling ngefan tenan nggih Bu. Cantik to Bu, asline kan nggih TV cantik iki to Bu. Hei. iso jegok ki lho. Kan jegok. Dek Mas Akbar sing nunggu. Kesengsem Mas Akbar iki. Dicepaki sing cantik-cantik meso mirsanine rene terus kok. Kaya ana anu gravitasi bumi lho tarik menarik ngono.
bola apik-apikno. Iki kompetisi. Perjalanan 3 jam mosok nang kene suara remuk ra ya kewirangan. Iya. Klaten nganjuk berpamer suara bosok. Lah iya kewirangan lho mesake Bu Sobiatun ning bayar aku 20 juta malah. Iya. Kudu to. Kowe wis tak kei kesempatan. Aku ngandani kowe lho. Nek cara ngene iki bersaing ra sehat. Wis Mbak Apri jatah Mbok, Mbak. Orang itu punya karakter. Aku nganu dhewe ora nganu kowe. Orang itu punya karakteristik suara yang berbeda-beda. Kembal identik aja mesti beda. Sidik jarine iki wong sak lambene beda. Suara kok kon padha. Nek gur suara apik mbok nyetel kaset. Lah kowe apik ora suaramu? Ya lumayan lah. Terus aja. Sik, tapi iki ada nilai plusnya lho. Injih, nilai plusnya apa? Kok ketoke ngopeni teknis teori wong nyekel mic to, Mbak? Injih. Nek Gimana sharing-sharing. Kalau pinjem yang titik puspa itu teknik tebal tipis. Tebal tipis. Tidak hanya banter terus, tapi tebal tipis. Tapi nek kula teknik sendal pancing. Oh, sendal pancing piye? Luk. Pikir Nek terlalu dekat kadang nanti kan memekakkan telinga. Nek terlalu jauh kita nggak tahu mic-nya sok kadang kita nggak boleh komunikasi sama sesama Iki jenenge teori sendal pancing. Sing aku kuwi ngono gaweanmu lawas. Sik lho, nek ini sendal pancing terus mic-e nyogrok telak piye? Ora enak ya. Mboten wonten. Teknik. Ah, masa sabar iki lho. Gak membayang. Aku terus traveling lho. Pikiranku ya terus merantau ning ndi lho. Iya, pikir anak merantau. Ayo. Yo. Golek isi podang ngapa to Mas bangku nyapa apa gede kita sentimen Mas yang jawab angin iki baik dengan saya jangan diartikan macam-macam loh. Kita profesional kerja loh Mas. Kamu berhak mencintai nek aku ya berhak nampik. Oh loh, orang itu ribuan orang cinta sama saya boleh, tapi saya juga berhak memilih. Saya berhak nampik, wong wedok ki menang nampik. Wong ternyatane aku yo nge-share Mbak Mimin. Lah dagangan sak upamane kok. Lah yo sing gendar yo nge-share. Dagangan yo dagangan. Ning arep metu ki ngilose sing kurang bener endi? Jenggotmu lho sing ceringi. Dania memang urung sida karo aku lho ya. Dania nyocok turut weteng bar ya. Kok tekan weteng napa? Napa? Kok tekan weteng bar iki dek napa lho? Kok nyapa koyo ngajari kula sing mboten kok. Mbak sampe kok lek men kok Mas Akbar ki horor. Horor. Goleki goleki ala le ngangge tangane iki lho le nyilak-nyilake. Oh gelang. Kopel kali kula kok, Mbak. Oh alah. Kopel kali kula. Buat orang yang sirik iki ndarani sombong. Pamer. Sombong pamer dupah tuku mas-masan dipamerke. Tapi buat yang berpikiran jernih, oh ternyata wong wedok ki nek setiti ngati-ati iso dadi daringan iso nyelengi. Kenapa? Itu bukan untuk pamer, manakala anake adalah wayah bayar kos. Ayahe anake wayah jaluk tetak. Wayah sumbangan sedina ping 8. Ora kudu ngatung wong lanang, Pak nile nyambut gejek sepi gelange tak dol ya, Pak. Disitulah peran wanita-wanita iki paribasan daringan pamane. Kuwi nek sing ngendika ngono Bu Sobiatun aku percaya. Nek sing nganggo iki Bu Sobiatun iki genah asli. Lah kowe iki mas-masanmu lek tuku ning Shopee lek iki 70.000. Bulan disemprot ya. Iku sing napa pakete kula kok. Ngapa? Ben aku nampani. Mboten 80 gram makan kula dari tadi bukan pegang tangan terus. Kok saking abote, Mas. Yo. Lah menika ayo. Sombong amat. Kanggo wong sing ra seneng kok sirik. Bola-bali bandeng. Apa? Ganti gendeng ya. Wah, aku. Golek isi podang. Apa ele? Piye? Kok kita sing nyimpeng ngono ndeloke nak badang. Ngomong kalih kula, aku pengen
wudu ngono. Lah nyawang budhe kok adi betot. Maksudnya piye? Mbok rada ngono ta. Terus Iba bengengatiku nyanding bisa dadi tamba selani maca WA nggih Mbak Yu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat Mas Akbar. Selalu untuk kabarkan menawi dipun paringi nyuwun gubuk asmara kagem sedulur FMA matur suwun saking kula Bapak Lasiman wonten TKP. Bapak Lasiman wonten TKP. Gubuk asmara. Tukange las. Oh, Lasiman. WA terus jadi kanca-kanca nganti apal ngoten lho, Mbak. Niku Pak Lasiman. Oke, wonten pamundutan lho. Napa niku? Mas Akbar kasuwun fragmen lho mengke. Loh, siap lho. Fragmen napa? Ya kok pilih nomane dia cantik-cantik kae ta. Lho pengenku karo kowe kok. Mboten Kowe dadi roll on lho, Lek. Kok roll on kowe to? Sri panggung ngono to kok roll on. Lah kok kelek lho, Pri. Anu aku pengine dadi watu wae, Pri. Lah ngapa? Main duyui perjurit-perjurit. Gaji. Lah nek perang teng ngalas darurat apa zaman perang dhisik ono kamar mandi ora kamar mandi. Prajurit-prajurit. Nggih. Lah nek sing nguyuhi bagus no kapakno, nek sing nguyuhi bangsa sing gampang ngono piye? Kletak. Ya, anu sik ya, podang Injih. podang kuning dulu ya. Ya, monggo langsung buka celuk monggo. Heeh. Bisa awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran kan golek sing tak sayang. Mubeng-mubeng mitrangganku goleki ora krasa esuk awan nganti
dipaksa kon nyuwara ya apik ya becik lho Mbak Mimin. Lah nggih to. Kula niku mung mboten seneng umuk wonge. Alah, mung sarwa prasaja. Kula sawang niku nggih gerakane nggih berciri khas. Sithik-sithik gerakane ora terlalu vulgar tapi iso narik kawigatene wong lanang. Oh, mboten serono. Nek kula niku kan serono banget. Oh, Mbak Apri niku nggih. Nek kula masih elegan, masih. Nek Min kan punya ciri khas. Oh, napa niku? Jadi antara khas karo ciri akeh cirine. Masuk ke cacate. Mas aku. Sing mau napa wonten pamundutan napa? Fragmen. Fragmene napa lho? Apa, Lek? Manut panjenengan kula ya. Napa nggih? Apa? Lara